Music out. Kantun suko pari suko kadang-kadang kula monggo ingkang kersa beksa ketawa kepareng jumeneng. Mas Paidi menuju rawuh yang dari Serang rombongan terus. Mas Farto mainkan. Bos Tarbe. Manis punya tai lalat di pipi. Sama tentu kau campur sari jika cerah foto pas audio sound system. Pepucanku hatiku susah mengarep tekamu. Keluarga Dayu lejeng siang lejeng rawo sukses selalu. Dayu. Ini KPP ini mas, dari mana? Dari Dayu. Dayu. Kampung Melayu. Dari Teteh. Teluk Naga, Kampung Melayu, Kosambi dan
Bojong dan oh, Saki Woteng. Oh, Kayu situ, oh nggih. Tanjung Pasir. Sing wingi ngundang yo. Sing sami lenggah wonten ajeng Paji monggo Mas Margono ayo di monggo monggo yo monggo Pakde panjang oke Mas Bagel lu dinampen piagam disambi nggih campur sane mlampah piagame nggih mlampah monggo simbolis kemawon
Bos Tarmin Kembang Rawe, katur nggih. Sudah kita penuhi permintaannya. Iya, betul. Mas siapa? Mas Menir mau lagune opo lali aku?
Trisno terhalang, Mas. Trisno terhalang. Iya. Oke. Okay. Sing arep jenggleng sapa iki? Mas Gondrong, Mas Gondrong, sampeyan sing jenggleng rene. Mosok jenggleng ning kono. Ora Mas. Sik sik urung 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 urung. Urung Mas, urung. Kok kutah kabeh. Sapa sing arep jenggleng iki? Semangate urung wektune jenggleng mumbul sik. Wis mumbul sik, akhire yo tak jenggleng. Wah, akhire kesleo wi nggo. Yen nama majan. Ayo yo. Ayo. Ayo. Jan. Lah kok yo ngomong tenane. Ngomongi jare ora penak jare. Tenane. Kurang jero, Mas. Tetep penak ning isine, Mas. Aku pilih dhuwur ya, Mas. Ketara. Gersengane dhuwur iki ketara. Ayo. Ayo Mas Dewo, Mas Dewo. Pak De Sardi, matur nuwun. Piye Mas, hurung. Wes ancang-ancang. Pinaringan bebunga Pak Bos Sardianto. Menika ingkang kagungan bakso lawatan pundi? Oh nggih. Suruh. Nah, ya muga-muga tambah sukses lho, Ris. Dalam raja. Jepuk posisi masing-masing. Selak kebak nggone. Pacitan Sari. Ana swara ra ana rupa sapa iki? Latala. Oreke. Oreke, Bro, oreke. Cuprek malahan. Aduh. Aduh cuprek malahan. Apa? Pundi, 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 pundi. Aduh, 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 aduh. Iki, iki, iki. Iki, iki. Kon ngapak kayak iki? Kon kerat nih. Wih, kon jenggleng sih, kon jenggleng sih. Aku tuh kon lungo sih, selungo sih. Kon jenggleng sih. Sertifikat omah, boleh. Arek nggo tuku garam kuwi yo Mas. Lah ngono langsung hibrid layu. Niku. Walah. Kon mepet kok wes kedawan.
Almas. Monggo, Mbak. Dejemanter. Sik, Mbak. Urung wancine di urung. Kok disneni Mas Marlo aku nek urung wancine di. Sutan. Udan panas. Aling-aling kaping gunung. Oh ya, oh ya. Iter apa mas? Balaraja ngumpul joget bareng. Balaraja monggo, Balaraja. Monggo, yo. Yang Balaraja, Balaraja. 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 Yo, yo, yo. Mas Kentung, pasukannya. Mas Rudi, Mas Suronto, sedaya-daya mawon monggo. Pas orang mah.
Podang Kuning, Gubuk Asmoro.